Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ingkang kula hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Tiga Ingkang kula hormati Bapak Doni Ardian Selaku Guru Bahasa Jawa SMA Negeri Tiga Lan rencang-rencang ingkang kula tresnani Puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat lan karunia iman lan kesehatan. Salat lan salam ugi kula katuraken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi petunjuk dumateng kita sedaya. Ing kesempatan niki kula badhe virus corona sing ngresahake menungso sak dunya. Virus niki asalipun saking Wuhan, Cina. Ingkang dipun nam mergiaken saking peken kewan liar ing kutha Wuhan ingkang dipun tepang COVID-19. Covid-19 niki yaiku sesakit nyawer ingkang saking dening jenis coronavirus ingkang enggal dipun panggihaken. Covid Covid-19 rupiaken virus enggal ugo sakit ingkang saderengipun boten dipun tepang sadereng kedadosan wabah ing Wuhan, wulan Desember 2019. Wu Enten ugi gejala ingkang dipun namiraken Covid-19 gejala-gejala Covid-19 ingkang paling umum yaiku demam, raos lelah, uga watu aking virus niki gampil ndhawuh lakang irung, lesan, uga tangan. Mila saking punika pemerintah ngimbah. Kajengipun wargane salajenggai masker menawi medal griya, uga menghindari pangen rame, uga ngasringaken jagi antawis. Mila saking punika, dados menungsa ingkang sae kita sedaya kabeh kudu matuhi arahan ingkang dipun sukakno pemerintah kajengipun penyebaran Covid-19 kekendal. Cekap semanten ingkang saged kula ngantosaken, kaula ucapkan kata matur sembah nuwun inggil sedaya meringan, menawi wonten kata ngadhikotembung ingkang kirang berkenang teng pangali. Kawula mohon apunten ingkang sangat agung, agung nipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.